Sugeng dalu Bapak Temyono. Dalu Mas Bagong. Nggih. Matur nuwun sanget nggih Pak, paring kapercayan dumateng kula sak kanca nggih Pak. Nggih, Lemah teles Gusti Allah ingkang males. Amin. Nggih. Nyuwun dawuh Pak, pripun Klaten niki Pak kedepannya dos pundi? Iya. Mas Bagong, sebelum saya matur tadi saya duduk di situ mayangnya gayeng banget lihat apa? Lihat berita itu. Apa Pak? Di Turki itu ada gempa. Jaraknya cuma 24 kilo dari daratan. Jadi 7 skala Richter. Kebetulan anak-anak pesantren belakang itu yang bimbing dari Turki, Sulaimaniyah, Turki. Jadi di belakang ini banyak warga negara Turki yang ada di Joglo ini. Jadi di belakang itu ada santri 100. Untuk itu, Pak Ibu sekalian, para penonton yang off ataupun yang streaming, saya mohon mengheningkan cipta sebentar. Kita bacakan suratul Fatihah. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang ada di sana itu dimudahkan dalam menghadapi tadi bencana yang baru terjadi tadi sore. Dan lumayan karena 7 skala Richter itu besar. Dan tadi sore saya baca berita, mudah-mudahan juga bukan sebuah alamat yang tidak baik karena banyak ikan di pesisir kita di selatan di Jawa Timur pada tampil. Untuk itu yuk kita sama-sama bacakan suratul Fatihah. Inna ala hadiniyah wa kulil niatin solehah, untuk saudara-saudara kita yang lagi nerima gempa di Turki. Al-Fatihah. Ya, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ya, Mas Bagong, mudah-mudahan dari bacaan kita tadi bisa menjalari ataupun Tuhan memudahkan dan meringankan dari bencana yang terjadi. Amin, amin. Jadi pertanyaan Mas Bagong tadi, nanti Mbak Apri, saya nyenggol Bu Muhrim katanya Apri kemarin, jadi nggak apa-apa Muhrim. Ayu sih tapi Muhrim ini. Dalam Pak, sih. Jadi nyenggol kanan kiri sah, sah menurut hukum Islam karena Muhrim. Ya ayu sih nek nyawang dari samping gini, tapi gimana lagi. Mas Bagong, Mas Petro, jadi ada sebuah harapan tentunya. Kalau kita memilih pemimpin itu tentunya rakyat mengharapkan sebuah ataupun seorang sosok yang bisa mengayomi, yang bisa membawa sebuah harapan baru sehingga timbul sebuah kemaslahatan. Nah untuk itu kalau kita lihat gitu ya, kalau masalah bukti mungkin Bapak, Ibu, Saudara sekalian yang nonton langsung ataupun yang streaming, yang nonton langsung tapi Mas Bagong pakai masker semua kok sebelah kiri. Dan jaga jarak, semua ikut protokol. Walaupun di belakang dijagain Pak Babin sama polisi, tapi semua pakai masker. Semua pakai masker, jaraknya oke lah. Jadi tadi saya kembali bahwa apa yang saya sampaikan adalah sebuah harapan. Harapan itu sekarang ada di dalam kondisi masa yang sulit. Betul Pak? Menika masa sulit kagem rakyat masa pandemi. Jadi pada masa yang sulit itu diharapkan ada seorang ataupun sosok pemimpin yang bisa memberi jalan keluar terhadap lingkungan besarnya. Lingkungan besarnya apa itu? Tentunya seluruh masyarakat yang ada di lingkungan Klaten. Nah, harapan itu ada di mana, Mbak Apri? Di Mulyo ya? Mulyo. Harapan itu ada di Mulyo. Nah, kalau harapan ada di Mulyo itu adalah sebuah pembuktian. Sebuah pembuktian bahwa apa yang sudah dilakukan dalam durasi
4 tahun itu saudara-saudara sekalian dan Bapak Ibu bisa melihat apa yang terjadi. Buktinya apa? Buktinya untuk bisa menimbulkan sebuah harapan. Nah, pada masa sulit itu tentunya perlu ataupun harus timbul sosok pemimpin yang kuat dengan dukungan yang ada. Nah, dukungan yang ada nanti saya ceritakan di step kedua. Sekarang dari tahap pertama dari harapan rakyat. Tidak ada seorang pemimpin pun yang akan jadi mencoba sesuatu di dalam masa yang sulit. Ya. Kalau beberapa saat yang lalu saya sampaikan sama Mbak Mimin, jadi orang itu perlu experience gitu. Saya nggak ulangin lagi experience itu. Nah sekarang adalah orang yang diperlukan memimpin Klaten adalah orang yang bisa langsung eksekusi terhadap kondisi kesulitan yang ada. Jadi itu yang harapan masyarakat yang sekarang sangat diharapkan. Tidak ada orang mau nginjek gas, tapi di dalam kerangka berpikirnya belum cukup. Belum cukup dengan menghadapi kesulitan yang ada. Bukan berarti saya mengabaikan terhadap yang ada, sosok yang lain gitu ya. Tapi bahwa kita diperlukan injek gas dengan kecepatan tinggi kayak lagunya Mas Bagong tadi, gaspol gitu kalau nggak salah. Ya. Gaspol. Gaspol itu artinya orang tidak boleh dikasih jeda dalam berpikir. Gitu. Jadi sekarang ini langsung jalan, tidak boleh orang mikir, nggak ada lagi. Karena kondisi sulit saat ini diharapkan orang yang bisa membawa gerbong ini dengan kecepatan yang tinggi, dengan kerangka berpikir yang cukup, istilahnya kemarin saya sampaikan dengan mentor yang ada. Nah, berikutnya Mas Bagong, sosok pemimpin itu kayak apa? Kayak apa? Kayak yang apa? Diharapkan masyarakat itu sosok seorang pemimpin kayak apa kira-kira Mbak Imin? Sing iso ngedemke swasana ning ana eksekusi langsung, ora usah mung mikir perencanaan dan perencanaan. Yang sudah ada pembuktiannya. Oke. Nah, sekarang saya cerita kayak apa sih hal itu? Ci. Mulya itu didukung 2 partai besar. Nah, apa definisinya partai besar? Ini Bapak-bapak sekalian biar tahu bahwa PDI sama Golkar itu mendominasi kursi yang ada di pemerintah pusat. Dalam hal ini parlemen, bukan pemerintah, parlemen, nanti saya salah ngomong. Golkar sendiri 12,3%, PDI 19,2%. Artinya apa? Kalau pemimpin didampingi oleh 2 kelompok besar, itu artinya kalau ada kesulitan jaringannya akan terbawa gitu ya. Jaringannya akan terbawa, gerbong besarnya tentunya di belakangnya akan ikut. Jadi nggak ada orang yang disorong sama bajunya kuning kayak Mas Pengerawit semua, itu nggak akan support terhadap jago yang dicalonkannya. Begitu juga PDI juga nggak mungkin nggak support terhadap orang yang dicalonkan karena jaringannya di sana besarannya 19,sekian% sehingga akumulasinya itu kalau 19 ditambah 12 jumlahnya 31,sekian%. Nah, itu adalah bentuk jaringan. Tadi kalau orang punya pikiran cukup, punya kerangka berpikir yang oke, tidak perlu berpikir lagi langsung bisa injek gas kayak lagunya Mas Bagong, lagunya Mas Kangko tadi. Itu artinya kecepatan di dalam eksekusi itu akan terjadi. Kalau ada kesulitan, gerbong besarnya akan ikut menyelesaikan. Gitu kira-kira Mbak Min. Jadi itu yang pertanyaannya Mas Bagong tadi. Ada tambahan atau cocok nggak Min? Cocok sekali dengan supportingnya oke banget ini loh, beri wis 31% dari parlemen luar biasa, rakyat wis mudeng kabeh. Itu kira-kira Mas Bagong. Mboten sah sing mikir abot-abot nggih Pak, sing simpel cetha wis bukti nyata wis ana. Jadi Klaten mandiri berdaya saing ora mung slogan yang dadi kasunyatan. Wis kasunyatan tinggal melanjutkan. Nah, kemarin saya bilang kalau njaluk di rumah, sekarang saya ngomong kerangka jaringan besarnya. Jadi kalau mimpin itu punya experience cukup, terus jaringannya ada, kalau ada masalah yang menyelesaikan orang banyak gitu ya. Jadi jangan sampai orang punya pikiran bahwa keraguan di dalam
nanti memilih terhadap calon pemimpinnya. Wis ora tido-tido wis ra gampang meneh pri. Nah. Oke, apalagi ono sing takoki enggak, Min? Ada yang mau ditanyakan Mbak Mimin? Enggak ada, kalau enggak ada aku mudun. Janipun nggih kathah. Ning wong jenenge wong cilik iki wis iki bukti nyata dadi awake dhewe wis rasa dak mikir sing aing-aing. Lanjutkan nomor 1 mulya, wis cetha mulya Sudah jelas. Nah, sudah. Yang penting masyarakat Klaten secara keseluruhan percaya kepada Mulyo, gawe mulyane mung sak Kabupaten Klaten. Amin. Nah. Jadi itu tadi yang saya sampaikan. Jadi jangan sampai orang itu kalau misalnya kalau Mbak Mimin Si. itu umurnya di bawah saya sedikit lah. Si. Pembuktian sedikit aja. Banyak, sorry, banyak. Ini tiada itu Aku kok ya nggak Pak. salah ngomong saya. Sebenarnya saya mau ngomong yang lain, omongannya keliru. Jadi gini, Mbak Mimin. Kalau orang, saya ini udah umurnya udah 55 kalau saya ngaku. Jadi kalau orang itu ada di depan saya itu ada sahabat saya namanya Pak Mul. Pak Mul. Saya tak pakai contoh nggak apa karena teman sahabat itu pasti ranesu. Nesu namanya bukan sahabat. Jadi manusia itu kalau umurnya sudah 5, kepalanya 50 atau 45 sampai dengan 50, itu perlu pembuktian bahwa orang kalau sudah umur 50 nggak deliver sesuatu, dia akan mencoba sesuatu, itu masalah. Kenapa? Karena di dalam lingkungannya dia sudah tidak bisa melakukan sesuatu, buktinya apa? Dia tidak jadi apapun gitu. Nah itu pembuktian berikutnya. Kalau misalnya Mas Kangko umurnya wis 40, dalam frekuensinya itu dalam sebulan mung ping loro itu perlu latihan akeh kan gitu kira-kira Mas ya. Nah jadi nggak boleh orang sudah umur 50 nggak proven terus pindah pindah gerbong ataupun pindah haluan, Peluangnya itu possibility-nya rendah. Nah, umurku 55 wis proven gitu. Wis proven ngelewatin bawa gerbong besar, bawa truknya gandeng gitu, wis dilakoni lah boleh. Tapi kalau wis umur 50 belum melakukan suatu, pindah gerbong wis masalah, mesti masalah. Lho pri umur 50 Contohnya Pak Mul gitu, bukan saya cuma nyontohnya Pak Mul. Pak Mul maksudnya. pun seket. Pak Mul itu contohnya contoh apik. Umurnya baru 35 gitu ya. Ndalang mlaku, jadi KPP ya oke gitu ya. Sambene akeh ning sampean apik lho ya, bukan sampean. Itu proven gitu. Jadi jangan coba sekali-sekali bahwa orang tidak mendeliver sesuatu dengan umur tertentu itu udah pasti bukan apa-apa. Nah, ya. tetap Wes Mas Kangko. gesit sing enom ya. Jadi kira-kira kayak gitulah yang diharapkan. Ya. es mudeng rung pri. Umur 40 atau 50 kok rong di karya belum melakukan sesuatu hasilnya rong ketok perlu dipertanyakan. Iya, aja nyoba. Misalnya Tidak pemimpin menimbulkan kepemimpinannya. masalah. Aja nyoba-nyoba. Kayak aku ya karyaku pun luar biasa nih Pak. Kalau Bidang ini kesenian sih ya. Ini kan umurnya baru selawe, urung genep. Dereng. Tapi wis ngetop lah. Ning itu wajah kula pancen tuwa. boleh itu pindah rel boleh. Masih boleh nggih. Nambah boleh. Oke. Aja turut rel loh, pindah Ya, rel. pindah relnya yang lama dipakai tuh. Anjir. Umurnya selawe terkenal enggak mau pindah rel kecemplung nanti. Pak Ternuwun Pak Rakidangu Pak. Iya. Oh, gitu. Wes, Oh, lah. kira-kira gitu Mas Bagong. Jadi saya pikir cukup jadi pertanyaannya. Kalau nggak ada yang lain saya turun. Menawi Kalau tadi wonten pengen tahu ya ini ada. Kalau apa Min? Tanya lagi. Enggak nopo lho Pak. Dianggap gojek napa matur nuwun. Aduh. Arep tak laminating iki. aduh Pak. Matur sembah nuwun Pak Tumyono. Sembah nuwun Pak. Ampun, pri. Nuwun Bapak. Nah, jadi itu kalau ada Iya. yang mau ditanyain lagi, tanyain. Kalau enggak saya turun. Nanti enggak ngeledekin Pak Mul terus. Menawi panjenengan dereng bawa niku raos kula niku dereng anyles ngoten nggih Pak. Aduh, aku ranggoen pun Mengke bisikin cakepan. Nggih, kula bisiki kados Monggo, Pak. biasanipun. Nanti diterusin yang lain. Nggih, Asmarandono, pelok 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 napa sih Pak Mimin? Pelok. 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 Wah, jelas. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim Pak. Aja turu. Pelok ya.
Ojo turu sore kaki. Ngaten Pak. Nah, iya. Semarangan. Oh Semarangan. Oh iya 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 iya. Ya. Ojo turu sore kaki. Hebat, kanca-kanca tepuk tangan buat Pak Tumiono, Sido Laras Indonesia. Nano ono dewa nganglang jagat. Nah, kira nyangkin perawan, nyangking apa itu? Bekas perawan. Nyangking pokor kencah nane isin itu ngotetulak sandang kelawan pangan ya iku bagian nipun wong malek sabarna rimo Matur sembah nuwun Pak Tuh. Nggih, bos bangun. Nah, nggih, nggih. Nggih, Pak. Nah, ya. Biasanya dilanjutnya lagu napa, Mbak? Mbak. Sambung wanci dalu. Oh, ngaten. Nggih, pun lajengaken menika. Nah, bawanipun Bapak Tumiono sambung wanci dalu jumbuh lawan pamundhutipun Ibu Warsini Tumiono ginyuwun sambung wanci dalu. Nah, pun aturaken nggih. Nggih. Monggo Mbak Aprilia, aduh cantiknya bukan main. Ya, sing dalu nggih Mbak Apri. Sugeng dalu Wangen sangat Mas kali Petro. jenengan. Lanjih dangu mboten pinanggih. Mila menika tetep gandes kaya wis merati sampeyan. Lah nggih kok jenengan niku nggih tambah seger ngoten lho Sing penting atine seneng. Lah nggih. Nah, setunggalipun. Lek Min, ya kabare Lek Min? Mbok wong ya ora dipedak-pedake. Apri perlu kane ngalem kalau Bapak Tumiono pun ngalem di Apri. Kanca-kanca pun ngalem ya kula dialemen ketok berimbang. Hidup menika Niki nembe nandang sungkawa lho. Kenang apa? Cempene mati. Kahanan ngeten kok sih. Jas. Langgamipun rumiyin Ini nggih. langkahipun rumiyin. Nah, yuk. Sing gedhe paramu kanas pepujanku Ibu Warsini Tumiono. Cicenang atiku sambungku mewanci dalu ngrupit dosanimu kelangan karamu
Menika karmanipun Ibu Warsini Tumiyono nggih Mbak Mimin Mbak Apri. Nggih, leres. Menika karyanipun bapak kula ingkang wonten Blitar, Ki Haji Sukron Suwondo sambung Panci Dalu. Kan ramanipun Pak Kangkong Nggih, nggih. bapak kula ingkang damel lagu. Nah, Iki kita bintang tamune telu kok, Lek. Karo sapa ndi? Karo le ngendang. Oh, lah jarike padha. kita lihat sak rombongan Cek Ben. Apa teke anu keri ngene dodo tek mundi sik. Iki mau Bapak Haji Tumiyono ngene iki. Mantuk-mantuk ini Mimin iki suarane rada kuciwa sithik. Lah nyapa ta? Ning ketutup karo eseme, smiling fish. Dadi kondisi ame dadi iso mengcover kekuranganipun. Sedekah sing paling gampang rasa ndak kulaan iki rak mung mesem guyu Bapak Tumiyono sedekah rezeki, dundum rezeki babakan kabudayaan ya di aku kan urung iso ngon babakan ekonomi mula mesem guyu lho. Lah nek babakan senyum ya kaya Ibu Bupati nek dhewe no Ibu Sri Mulyani kan setiap kondisi diam aja mesti wis mesem senyum. guyu. Monggo nek pengin kados esenipun Bu Sri Mulyani mang contonipun kados kula ngalang rumiyin menika dados lah dipas padake Mas kanca-kanca pira pradangga. Matno tenan, raine iki matno tenan, kok kaya lahir. Kaya Pak Lair. Ayo bacotno no, giliranku apa kowe to? Giliranmu. Kula spesial kagem Bu Warsini. Warsini. Biasane iki lagune sing dimundhut kuwi. Nggih ta? Nggih. Nah, kali panjenengane iki kesukaan panjenengane aku ngerti. Kenapa? Biasane sing Asta Maseno kuwi senengane buta gedhe. Oh sing nika. Kula nggih duwe. Karena ini lho, ning nembang sih. Yo ayo Lek. Senengane kok cek payu, mbok menawa payu. Budu iki garwa darang kok cengkoke melu-melu aku mbok duwe ciri khas dhewe senengane kok anu senengane melu-melu nyontoke tok plagiat ya etuk ning aja letterlek banget. Ya ngomongamu rek. Lho misale kula pama guru kula Bu Chandra Lukita umpamane ngaten nggih etuk nyonto ning aja persis tidak ada bedanya etuk cara-caranya tapi aja letterlek kok nyonto cengkok kula prajane garwane ya mudhun ngono. Nggih, remenane Bu Warsini iki sing rada larang iki rada berbeda. Tintingane Mas. Mendah boyo yen posita urip lan ambika mesti bagya mulya terus lahir Aku gandul Mas. Sulistya terus bisa Tanduk. Ngancani Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya. Lewung ketruk. Ayo yo. Dita Intawati Banyuwangi. Masuk. Godho ati rintang siang dalu Kinabang jumaraga Konten rasa Kumetes
Sungkemku uga katur kelawan dulurku sepuh Mas Dalang Mulyono Purwowijaya Mbak Mimin Mbak Apri. Oh nggih. Menika ugi lenggah. Nggih, Mbak. Ki Bagong Darmono. Nggih. Iki panjenengan pikantuk salam. Saking Dalangipun Banyumas. sinten? Mas Jeder. Weh, ya aku jeder nggih. Aku pangling karo Mas Mul. Ya. Lek pripun? Berjenggot saiki. Kados Syekh nggih. Ha nggih. Syekh kono. Dalang syariah ngoten-ngoten. Nggih, jos. Wis batin kuwi sapa kaya Syekh Puji aku. Yo, lanjut. Sabtu pandita ratus Montang rasa Dati sisianku Mugi Gusti nglindungi. Satu kali lagi toh. Ayo. Wayah mandek kok jalan to. Kowe piye Lek biasane Lek? Arep mandek piye Mbak Mimin? Nek kula malah kula cepetke. Men dan tekan jurusane gek leren. Oh iya. Engko Sajake mripate ngantuk ning dalan tol ndang ditutukne ning rest area ndang sare. Lah ngaten. Engko kirono. Aku tembok kirono. Lah iya no. Arep ngotokke liyane ra mudeng kok aku. Nduk Dita, sesuk goyange ditambahi nah ya, Nduk. Jenenge nganten anyar ki ya alon-alon. Iya. Oh, dadi Iki manten anyar lho Mbak Mimin. Oh. Nggih. Nek kula kula gaspal niku riyen iki. Senajan to Kyai Putri niku kudu trengginas. Sepenting aja kemajon. Tetep ngugemi sing dadi Kyai Putri. Tetap mengeluarkan aura positif Lah, tetep aktif. Dadi nek sing kakung ki pasif, sing wedok kudu sing aktif memberikan dorongan. Ngono ya, Nak. Garwamu sing ndi, Nak? Garwamu sing endi? Kayak aku demung ae. Halo, ngarep kenong kae lho. Oh, etane Sasine kenong. dadi mantan karo Dita ki lek enek sing cemburu. Oh, lah sing Kuwi lho. Pri. Apa meneh?
kowe rawung ki ya etuk. Upama yagane Pak Kangko ana sing tok senengi siji sapa ya etuk. Tapi sebatas partner kerja. Iya, Pak. Engko ndak nek sak nggon-nggon meninggal luka. Mosok yagane Pak Bagong ana sing tok senengi, yagane Pak Kangko ana sing tok senengi, yagane Pak Mul ana sing tok senengi, Pak Des inggih kan tok senengi to ya. Enggak lah, kan mbah-mbah iki. Engko ndak rusakle berkesenian. Seneng kabisane ora apa-apa. Nah, jadi untuk masalah pribadi kita kesampingkan. Aku wis ora patah hati. Lah ngopo? Aku wis kucel kok saiki. Padha klatene kok. Pada patene. Asine jari Edodo lek nemu lek ning kos-kosane kucel asine. Menika upami Ki Bagong Darmono kalian Ki Mulyono kapurih jumeneng tindak panggungan. Langkung sae kepara napa Pak. Dasar yo kangen kok Badhe ya. ngaturi mboten wantun kok malah nek jenengan sing ngaturi. Nggih no. Monggo. Monggo Mas Bagong kalian Mas Mul tindak pepanggungan. Monggo. Ya. Mas ojo dipleroki. Mas ojo dipleroki. Karepku jaluk esuk Hingga lagu kudu ngerti cara. Ojo ditinggal kapribaden ketimuran. mangkoke dari ing jaman Gelik bapak-bapak Panceni bener kandamu Sampai nang jajari Mas Muluk terus keringetan terus ini ngopo? Jane klentu kok. Ngaruh apa? Sing sepuh ki jane kalih sing sepuh, jenengan sing enom kalih sing enom. Aku ki enom ya. Oh alah. Iya, Bre. Mriki Nggih. Pak nek adhe pengen perbaikan gizi nggih kalih kula. Nek Perbaikan- pengen lara ati nggih mau milih sing enom-enom ayu-ayu kados Apri ngoten niki. Pak Piye mau? Mul. Piye mau? Berarti sama Pak Tumiono selisih umurnya kan nggak banyak. Nggih. Saya 43, Pak Tum 50 sekian. 55. 55. Jengko Piai Putri ki engko nututi garwane usiane. Rada kacek sithik niku iso Nututi nggo napa? Mergane Piai Putri ki pikirannya luwih abot. Ya nek tekan. Nek nututi ki lho maksude. Jeneng kok ya. Lah kok tembung kok nututi mboten ngaten. Apri Mimin laris. Amin pangestunipun. Pangestunipun. Pandemi ora leren. Amin pangestunipun Nggih. kathah ingkang tresna. Nggih. Ini patut diapresiasi Mas Mul. Nggih. Mbak Mimin, Mbak Apri nek wayangan nggo kampanye Bu Mulyani siap dengan keadaan apapun dan kapanpun. Tepuk tangan untuk beliau berdua. Matur nuwun. Betul niki pun pernyataane. Nggih ngoten. Sudah pada tempatnya kita para seniman memberikan dukungan penuh. Nggih. Nggih. Karena beliau-beliau sekeluarga besar tresnani budaya lan para seniman ya ora kurang. Tenanan nggih Pak nggih Lah, niku. nggih. Tur mengke endinge ya tebaline nggunakake dhewe meneh. Ya. Dhewe melu Nggih. paribasan ketumrapan ya melu kopen. Nggih. Ya itulah mergo pripun sing jenenge kabudayan niku Mas Bagong. Nggih. Itu adalah identitas, lebih dari identitas itu kita Jati melestarikan kebudayaan, itu adalah menjaga jati diri dan peradaban. Leres Nah, menika. nggih, nggih. Jadi tidak ada alasan lain kejaba awake dhewe pengen kopen burine wong wiwit saking Mas Narno gitu. Nggih. Dua periode Dua beliau periode. terus mikirke para seniman. Nggih. Bu Mulyani single factor 4 tahun. Nah. Wah dene pemihakane kanggo seniman ijik Luar biasa. tetap eksis sih, luar biasa 1, berapa miliar untuk seniman kabeh lho piye kurang piye. Nggih, Yes. tepuk tangan. Nggih, Monggo, tepuk Nak, tangan tepuk untuk Ibu tangan. Sri Mulyani. Nggih, kok cara gampangane anggere kulino nanggap wayang, nanggap gamelan, nanggap Nggih. campursari niku tegese Nggih. pripun Mas Bagong? Nggih, termasuk napa jenenge nguri-nguri budaya lan ngurip-ngurip para seniman. Ing atase seniman di situasi seperti ini, diurip-urip lawan mulya Kang Sarto Pak Tumyono nek ora membalas budi ndak kurang prayoga. Nggih. Jumbo kalih sloganipun Nggih. Ibu Bupati menika nguripi, Nguripke, nguripke, ngurupke, ngirapke. Trikarsa budaya. Trikarsa budaya. Oh.
Itu. Pun wis tugas wis rampung. Nggih, kula tak meling sithik mawon Napa? iki streaming kangge para kanca-kanca sing ngeten posko sing sami nobar. Nggih. Nonton Ngaten. bareng. Nggih. Matur nuwun bantuanipun tetep kita jaga, kecik sing wis dicateti, sing wis dilusi mung karek njaga. Gitu, kena dipangan omone digusah. Niku mawon. Niki wau kula Pripun? randat anggen kula sowan. Nggih. Mergi wonten cemara Nggih. ngelempak sederek-sederek saking inggil. Oh nggih. Semuanya sudah menjadi satu. Bismillah, insya Allah menang lan menang. Iya. Mas Bagong, mbok menawa wonten tetembangan lelagon untuk mensupport Bu Mulyani. Niki ming dandang gula le. Dandang gula. Nggih, tulis teng mriku wau. Wah, nulis teng mriku. Nggih, nek enten klentune ngapunten mung jaragan. Wah, Ning ajar-ajar. wara nyata. Pak Kangkang. Maki. Jarakan, ajar. Kain Bahasa iki Pak Begi. jur ngejak nakal ya Pak Kangkang. Agak iki lho. Ngejak nakal pripun nggih? Dalang kondang laris kok ngendiko ijek ajar-ajar. Mulai piyai merendahi ya ngene iki lho, Bri. Aja sok umuk. Ten ngomong ning napa. Sing kulino umuk iki kowe. Oh, aku tak. Kula wasken Mas pundi Pak? Kok sik catet aku malah ilang gara-gara iki. Oh, kok ya omong. Kowe iki aja ngretok-retoki mula. Agak dicedhaki kok. Warga Klaten kang tak tresnani. Kanca-kanca dalang Klaten iki rawuh sinten mawon Mas Mul kalian Mas BG? Nika kula dereng pinanggene wonten wingking wonten wingking saja. mawon. Ngeten lho Mas, Ki niki botot, dalah ki botot. anu Pak Kangko. Nggih. Di barat nggih utamane kulonan niku udan deres. Nggih, nggih. Nggih, saestu niki wau udan nggih teko lunga. Nggih, nggih, nggih. Tapi nek joglo niku nek mboten dijawai sik niku mboten lega. Joglo memang spesial seperti itu. Kedah dipun telesi riyen nggih. Nggih, Padha soalnya karo insyaallah- bojoku nek ora ditelesi sik ora gelem. Lah gak Mimin. Ya, aku wow. Aku nek nang kene tak hati-hati lho, malah kono gawe jogangan dhewe. sok Desember tanggalipun 9 gunakno hak pilih ayo do nderek si Bu Mulyani nomor 1 Mas Yoga Hartoyo sing dadi wakil ngrembakaning pembangunan nomor 1 kang wis kersa hamakarti Gusti paring ijabah. Amin, amin ya rabbal alamin. Nek enten wulan sukon utawi napa Guru wilangan. kurang guru wilangane ngapunten lho. Enggak mboten napa-napa, ora enak wulune dikerok kok, Mas. Gak. Aku nek gojek karo Pak BG iki ngono kuwi Mas. Wis kulino ngono lho lek angger awor kono. Nggonamu tak kerak ora, Bro. Nek penyangkar Pak BG gojek kaya ngono mboten napa-napa. Lah enten kula kalih April mbok yo ngomong rasa. Waduh. Mboten enten le babati. Nggih, kula tak kirim-kirim salam kagem dulur-dulur kula wonten ing posko sekecamatan Jiwiring. Leresan kula menika koordinator kecamatan. Hebat. Nggih, bismillah mawon. Monggo sami wungon serenan Gondang Sari, tekaning kulon daerah Terasan monggo sami wungon. Dan jangan lupa nanti tanggal 1 wungon melih, tanggal 5 wungon melih, tanggal 7 pokoknya ndak seminggu bisa menika dalang-dalang berbakti untuk Klaten, untuk Ibu Haja Sri Mulyani. Tepuk tangan untuk dalang Klaten. Wah, Hebat. dan Klaten seniman kopen tenan ya Mas. Nggih, bismillah. Berbanggalah bagi masyarakat utawa seniman Klaten. Yo Nggih. nggih bangga, harus bangga. Soalnya Soalnya anyar nggih mboten enten napa-napa niki masalahnya mboten tumut pilkada niki Lah, kalangan. nggih. Kula ditimbali dimesakne karo Pak Numiono. nggih, Mas Mul. Nggih. Monggo ngendikan apa monggo Napa? nggih. Lo ya mung gumun karo Apri iki. Pripun? Saploe pandemi kok tambah lemu, tambah piye. Lah kan kula mulya. Oh. Mulya ing rasa. Nek yo Apri tambah lemu, Mimin tambah tuwa. Nggih. mboten Fakta napa-napa ning semeleh. Oh, Semeleh. Apri nek kowe sing dodol awake Sing diopeni. penting iki ning kene iki golek kanca saoke-oke. Nggih.
Mimin Lover, piye? Ya. Mimin Lover jangan lupa. Oke, Mindola Lover, Sukipan Indonesia, malih gini ing Kelaladan kita Klaten. Monggo rasah tidur-tidur tanggal 9 coblos nomor 1 sing paling ayu dhewe. Mindola tuh. Mindola ki apa? Mimin Idola. Mimin sang idola. Sang idola. Iya. Nek Apri primadona. Ya. Pribadi manis dolan kemana-mana. Apri manis idola di mana-mana. Oh, kacak sithik lah ya. Nah iki ora Mindola Napa? tambahi sithik. Napa? Mindolala. Indolala. Kesinian dolala. Ini rada halus. Beda. Wingi sing ngendang kuwi ngaran iki anu Mindola iki mimin gondolan ngono ki ya aku ya aku. Mbok ya wis lelakone kawuri iki rasa dobak-obak meneh. Semua Ayo, orang punya Mbak masa Apri. lalu. Oh, alah dodol. Di- Jebule sakronge karo tutik iki karo kuwi to, Dok. Jebul sing gondol sing ngendang. Ya Iya, ya Mbak ya. Apri. Meneng no. Ganti apa? Nggih, pokoknya urusan menang nomor 1, urusan kalah nomor 2, nomor 3 dan nomor sekian. Iya. Mantap. Sangat. Sip. Nggih. Nggih. Mas Mul, Nggih. Mas Mul Lover juga jangan lupa. Oh Nggih. nggih. Kula Ketua Pepadi Klaten nggih sedaya para kadang dalang seniman seluruh Klaten sudah kita pesan semua. Kita nyengguyung kepada yang memang selalu peduli kepada kebudayaan kita. Amin. Kita menapa menika kados kala wau ingkang sampun dipun andharaken Nggih. wis ora usah dadak sinau Nggih. pada situasi yang sulit begini. Butuh kecepatan. Ya, Velocity. ngegas. Pokoknya popo cet. Ora usah dadak dibentuk, ora usah dadak ngenteni wis kesuwen. Gaspol tetep. Nggih. Anu niki Pepadi kemarin juga ikut lomba dalang. Oh, nggih. Dipun aturaken beberapa Nggih. menika saya. Nggih, dados Pepadi kala wingi mengantarkan 2 anak-anak Klaten ikut lomba dalang anak dan dalang remaja. Menika alhamdulillah dua-duanya mendapatkan juara 2. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Klaten mewakili Korwil Solo Raya maju ke tingkat provinsi, dua-duanya juara 2 dan selanjutnya akan maju ke tingkat nasional. Mohon doa restu dan dukungannya. Nggih, arep do mangkat ki aculum menika. Le marake iki engko piye, Mas? Santai wae, engko tak matur Pak Tumiono. Lah. Ngoten terus lajeng Dewi ngenteni hasil lomba kalih Kelenengan. kelenengan. Lah, Nggih. Lomba napa Pengumuman. bareng karo munculing pengumuman saat itu juga ada peparing saking Pak Tumiono dinggo ngijo lilih dosang. Matur nuwun. Wah, alhamdulillah. Tepuk tangan kagem Pak Tumion. Pak Mul, ingkang dalang ingkang maling asman Mas Kasih. Nggih, ingkang dalang remaja Mas Kasih. Kasih menika adike sing ngendang. Adike sing Nggih. ngendang, nggih. Lajeng dalang anakipun menika Mas Hanung, putranipun Mas Gandung Sunarno. Hebat. Nggih. Mas Gandung ugi setiap di sini ada kegiatan selalu aktif dan hadir. Berarti sesuk kang rakanipun kudu luwih semangat meneh iki. Nggih. Nggih. Golek dalan piye supaya iso luwih. Wah, ini juara mencari banjir. Mula mau Apri Mimin lekas ngadeg iki kok sajake aurane beda ngono. Lagi. Kendangannya ulet banget kok. Pun ngaten nggih. Nggih, durasi nggih. Menawi nyuwun lagu pareng Pak. Napa? Niki nek Mbak Apri dereng jaipong niku dereng lega. Lah, Wah, Kalau wong iten pleret jaipongane mulai lah pun wis iso geger-geger wong mburi omah kok. Nggih. Ning kula nyuwun sing kendang jaipong asli wong Klaten. Lah monggo. Mas Sepawan, ayo Mas. Nggih, Klaten monggo. Mas, jaiponge Mas. Nggih. Sing ngendang gen saya semangat ngono lho Mbak Mimin iki. Oh, nggih. wah. Ingkang nyuwanten Ibu Waranggono, ingkang jaipong Dek Apri, Ya, nggih. ingkang ngendang Ngendang, Mas Wawan. tetep Sampeyan ngopo? Kula diesel. Ya ora ya melu Nggih, joget. matur nuwun. Pun monggo matur nuwun. Nggih, sembah nuwun Pak Mul. Ya. Nuwun Pak Mul, Pak Vicky. Anu tak gawake mikir nduk kowe joget sing Nggih. amen trengginah tregal-tregel. Kewes kenes ngono ya, Mbak. Ya. Anu slendro wae bajing loncat. Oh nggih. Nah, slendro bajing loncat ya. Nggih. Ya, yang nembang sapa iki? Monggo. Maranggono. Nggih. Jangan. Dek Jenengan sing bagian joget. Waranggono. nggih? Jenengan bagian joget nggih. Nggih. Nggih, Dek Apri joget. Waranggono. Nggih. Monggo sinten mereka? Istriku. Oh. Ya.
Kan cedak karo marune kan. Monggo penyan. Ya Jumeneng atur ra yo. Aja. Nek kowe mindola ta. Aja kalah pamor aku tak arep tekan kebak kramat kok jenengan rene arep kliwa-kliwa yo. Nek ini windola. Dedekis padha. Padha, gagahe ya padha. Gagahe itu. Wong beda klundrunge dadi. Lengkung-lengkung. Mesem mriki Bu, mesem. Nah, engko ndak. Nah. Kurang mengleng-mengleng sithik ngono. Ya. Monggo. Coba diaturke. Oh ana ngerepe nggo tengah-tengah siap-siap para lanang-lanangan. Wira swara ya. Ayo bajing loncat. Ya. Ya diaturke. Yuk dadas. Masuk Bu. Ejeng. Bajing loncat gas tenang haduh. Matur nyuwun pangapunten dhumateng kanca-kanca streaming BWKD penggemar wayang Kiduweja Kangko mboten saged maos WA-nipun amargi wanci winates insyaallah tanggal 6 mangke kula waca sedaya WhatsApp nggih. Yuk. Abdi lepat narusan Bajing loncat ke astana. Bajing loncat ke astana. Hati lepat, narosan ketiara. Bajing loncat, bajing loncat ke astana. Bajing loncat ke astana. Hati lepat, narosan ketiara. Ahai, kita sadar, saling bermuat bisa. Berwatar,
Pak Kangkong. Dalem. Kula apresiasi luar biasa kagem adik kula Dik Apri. Nggih. Ora kok mergo partner kula kerja. Nggih, sebabe Janipun melampah niki wau nek ngundang kula rak Mbah. Mbah. Mbah Min Mbah boyokku kene. Mimin ngono. Boyokku kene kena kamisol nganti lan tatune. Dados nganggo kamisol niku terus diblebet napa-napa. Ning ewadine ora ngetokke nek lagek lara le goyang totalitas. Totalitas. Nggih. Mula nduk kaya omong kowe ngarep, aku emoh nampa 100%, ku 70% kowe, aku 30% wae. Ning kowe mau kagek wacana ya nduk, engko nek mbok menawa. Lho, kadang kan penonton kok utawa audien mengerti nek mung becike tok. Nggih. Kaya Dik Apri ayu-ayu, suarane apik. Kadang kala men suarane wutuh ngantek 3 dina ora adus barang. Ya omong kowe iki sujokno wong wedok ora nganggo alangan apa nganggo alangan nek ora ngantek adus barang rak ya kuciwa nek arep ibadah lan sak piture. Kok suaramu wutuh to aku ora tau adus kok Mbah, 7 dina ngantek ora adus. Mung awake disibin, soalnya nek adus suarane malih lanang. Kaya lho menika pujo totalitasipun lho men wong ki ya menghargai ora mung nonton hasilnya prosesnya kuwi lho nduk ngono kuwi lho. Lah nek kowe kok iso menjila ngono lho Lek. Aku mergo umuk. Umuk. Aduh. Ning apapun itu tak apresiasi ya nduk, aja gampang ngresula, aja gampang nglukro. Iya, Le. Kowe nyrateni aku wong tuwa ki kadang kan koneke suwe barang ngono kuwi kowe iso nampa. Aku nang mau aja tok uring-uring. Carane aku ki mikir butuh, mikir bojo, mikir anak njuk tetak, mikir apa-apa nek ora sak jurusan nyambut gawe. Sing njuk tetak anakmu pokoke Aku dhewe. dhewe. Apri ki Nggih, satu lagi lagunipun sinden loro sing urung jumeneng. Oh, nduk mayang kalian, nduk. Mayang karo sing perawan-perawan urung iki. Mayang karo Dini. Oh, Ya. Dek Mayang, Dek Mayang, ayo. Bluro. Bluro. Gogo, ayo jarak-jaranan Le. Ganti meneh sing ndang Jaipong. Garapke jaranan. Samboyo. Satu kali lagi. Men roto tru. Dek Dini. Nah, wajah baru di DLI iki Lek. Nah, menika. Lagune lali janjine ya kena. Memanik ya kena, sing penting digarap cara Samboyo men dijogeti Mbak Mimin karo Mbak Apri.
Sing apik lho, Le. Aku ngerti Wang Didi kok ya hawane ya terus koyo pengen ndang cucul ngono ya, Pri. Lanange metu, nek wong ayu lanange metu. Ndang nganggo kathok, nganggo peci ngono kuwi. Dan kowe neng kene dihadirke neng kene nggo obat sakit hati lho. Sapa? Nggo obat patah hati. Sapa? Singgih. Oh alah. Kok nek tekan Angger kabar perkara ngono kuwi tekan semebar tekan ngendi-ngendi terus. Lah iya. Mula to mula. Mula to mula. Ana ngono ki ora aku dudu umumke, ora aku dudu dipublish, ora aku dudu dipamerke gandengane ngarepe kanca-kanca aja ngerti-ngerti nek ana ndonga gape ndak dielek-elek, ndak dibuli. Yo apa lagune? Kemane kenal lali janjine? Yo Lali janjine monggo. Ya, monggo cocok penaturaken garap cara Samboyo. Ya, yuk dados. Hos. Awas. Aduh. Ayo Mas. Aduh. Ayo Mas. Penak Mas. Tarik sis. Monggo. Alah. Penak Mas. Aduh Mas. Penake Mas. Lali janjine kandhane alesane Penake Mas. Aduh. Aduh. Kadung dandan kowe ora teko. Tarik sis. Bongko. Mayangi Barang semongko kok metu lanang. kon penake Mas ora. Nadane iki sing mesra. Piye? Aduh Mas. Penak Mas. Urung tahu kok ya. Oh, jek prawan kabeh. Wah iya. Rodok kenes sithik kenes lagune iki butuh kekenesan. Mangkal ngono lho, Lah mangkal ning kenes. Mangkel jengkel. Contonana. Karane kurang lho dadi jengkel dihapus kurangane apa wong wedok wong pengen dingerteni sithik Mas. Ngono
kuwi dadi pengen jengkel emosi nang ijek memendam kerinduan ngono lho dadi iki. Kowe jengkel kok mah kaing-kaing to. Ayo semangat nak. Apa iki nek ngomong aku kewan-kewan tok lho ngono kuwi. Wis golek rombongan liya aku ora apa-apa serah. Ya mangkel kenes sih ya anune ya Aku tak ngopeni cilik-cilikane kok golek rombongan liya ora apa-apa loro ati terus nang panggung. Ya Sesuk ora tak ampiri kowe. ya sesuk tak ngajak Pak Dodo wis nyicil jare kok. Pak Bagong Darmono pinanggih tanggal setunggal nggih sawan wonten dalem panjenengan nggih. Ya sesuk nek kanca-kanca yoga iki mbok ya dikrenah piye carane ngono mburi kok ora ana-apa blas ngono. Mburi ki mangan apa? Penting arep ra kecukupan. Walah aku ora tau kumanan no. Sesuk mangke nek kira anu tak matur Pak Tum sisan ning kene dadi padha padange ngono lho. Nang kene kono kopan kok nang kono langsung ngene banget ngono. Tanggal 1 sowan ingkang ngringgit Mas Tantut kalian Dwi Boim. Setereng Klaten Dwi Boim. Ya. Oh nggih Pak, panjenengan nggih. Oh benjing Benjang dalu. dalu oh nggih. Anu Hari ulang tahun SMP Negeri 1 Klaten. Oh. Ingkang ngasta Ki Mulyono Purwowijaya. hadek kowe ora cerita mbak aku cerita apa tak angkati dhewe apa piye? Ketoke kowe wis ketuan iki, Lek. Men. Aja ngrembug umur. Umur nek anu wis duwe karya ora masalah. Nek wis tuwa kok ora di karya, ora di sesuatu sing dibanggakan lah kuwi. Nek tetep gesit Dadi- sing enom. Lagi orang yang merugi. Loh, wong kudu aja manusia sungguhnya manusia dalam kerugian. Loh, nek kowe aja dadi wong rugi, mula berkaryalah menjadi sesuatu men kowe ibaratnya mutiara. Nah, Loh, dibangga, kowe minoritas nih dibanggakan oleh minimal keluargamu, orang tuamu. Syukur masyarakat Klaten glo, mimini kaya ngono. Lho. Ngono, kowe Gurmune gula ngono kok mikar kolu. Ayo Badet Ya. Tuna. Suwenge, Bu. Ya. Hei. Yo, karo joget lengendang. Profetesi. Suwe kok suwuk lancaran gimana? Matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Ati. Sami-sami Mas Nggih. Bagong. Apa kata-kata mutiara dekati banci kan lho? Boten sake mawon. Ampun kesupen tanggal 9 Desember, Nggih. gunakan hak pilih panjenengan kanthi sae. Wis Ah. nyoblos sing jenah cetha, sis mulya ndadekake Klaten mulya makmur berdaya Ya. saing. Wis ngono wae. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya, jangan lupa coblos nomor 1 Mulyo Sri Mulyani Yoga Hardaya tetap lanjutkan. Lanjutkan. Terima kasih. Oke, yo. Terus.